Kae prajurit oleh Kadipaten Lamongan nanging dudu Senopati Kunjang lan Pincang. Oh, satiku. Nek Senopati kudu bisa nglabuhi negara sing dilakoni. Ora padha dikantuk bisa. Ngono. Mati dening aku. Seneng kowe. Iso mateni sedulurku. Bungah atiku iso mateni karo sedulur. Ning sawang sadara. Tai. Kadipaten Lamongan iki mati karo aku. Timo kowe jebul. Lah iya. Ngene, ora saja kowe dibujung. Senopati Sabsi tak pateni mati dilangkai urip nek kosok baleni kaya ngono. Aku kelingan karo Kanjeng Jolo Sutoyo iki sebab mungkasi karo kowe gojang lan jam. Ayo, aku polisi. Kowe sak lorone leste kelepuk iso wis ngerti kodamu jawab wis suti bareng kowe tak pateni cekelan dadi barang bareng dilangai urip pateni pancen sak nalika aku nanging aku diri cara supaya nyenake karo wis jajah pengen ngerti maju bareng ayo maju bareng. Pengen mateni karo Sadro ayo pateni. Aja ngene carane. Orang kuwi 1000 cara. Menawa ngaku bisa ora bisa mungkasi karo Wisakara yo iki. Jolo Jaluk dicuri. Jaluk dicuri kene.